mangke ngersakaken Mbak yang kecil dan Mbak Manohara nanti supaya ngaturaken menika caping gunung. Caping gunung. Panjenenganipun Bapak Okawi Bowo bilih mangke badhe paring tali asih sejumlah 600.000. Nanging rekeningipun mangke mbok bilih langsung dateng Mbak Manohara utawi genduk kecil. Napa lewat kula mawon mungkin prayogi. Ah ngoten lho. Kowe tau liwat kowe 500 mbok kekno aku 50 no. Pajek e. Omaine ngono to. Komet iki lakone ngoten niku. Mboten usah. Mending niku langsung diamal jariyahke sukake masjid mawon. Pun kersane. Kiki le. Maksude kersane padha merongos kabeh lho. Kaya teatri jumeneng nggih, Mbak. Sing sinten riyen napa? Menika panyuwunipun Bapak Okawi Bowo ngersakaken gedung kecil dulu. Oh, nggih. Ana sing tuwa-tuwa ngono ku ya nggo tuwa. Lah kingkung jagane engko nek do mendem-mendem lagi kingko diunggah. Ora enek kene masyarakat Jambi bersih. Oh, gak enek mendem ngono iki gak enek maksiat no. Ya. Ayo ditimbali mriki. Wonten genduk sapa ki? Menika Mbak lagi. Nah, legit. Klintang numpaan dong ngebel klingklong. Selamat malam, Dik. Sopo? Legit. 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 Selamat malam, Dik Legit. Inje, selamat malam. Somong dibahis. Yes. Weh, jan ketok cantas ngene ketok apik, dasare ayu ngomonge jos. Dik Legit. Nggih. Mriki jam pinten wau? Mbah kok Pak Di. Mbah. Aku Mbah kolong kopuh ya. Iya. Kelas pinten niki? Kelas gangsal SD. Lagi 5 SD. Nggih, leres. Kelas gangsal. Wis kendele kaya ngene, tanggoku yo ngene iki lho, Met. Kelas 5 SD, walah kendele wis kaya Dik Legit ngene iki. Saiki SMP lulus nyuluh kodhok saiki wisan. Wah, ya kentul tangga aku. Iki kelas 5 to? Kelas 5. Aku kelas 4. Nyapa? Wis meteng kok. Alah ngono ngomong sih. Niki wonten pamundutan kala wau. Tembangipun napa nika? Caping gunung. Oh, caping gunung. Nggih. Anu dijenggleng mboten? Sik to. Kangge bawa napa mboten? Lho mami bawa. Anjing. Wah, Isa to bawa? biasa. Saged. Oh, saged. Nggih niki tuh saya belajar nggih pangestunipun. Mbak Legit. Nggih, Pak Bapak Dalang. Bapak Ibu jadi jalang. Mboten. Ibu sinden. Mboten, Ibu penari. Oh, Ibu penari. Nggih, leres. Panjenengan besok mau jadi sinden yang terkenal? Nggih, leres Pak Dalang. Ngati-hati nek serawung karo penyanyi mbah-mbah Pak D niki. Ora aku kok. Nggih. Kula ngati-ngati Pak Dalang. Sinau sik pinter, sok Nggih. masuk SMKI. Wah, sok masuk ke wis. isi ya toh. Dadi Nggih, pangestunipun. sinden kondang ora usah melu kono ya. Iya. Ngopo melu aku ngopo? Golek dalang liyane. Golek Ya, dalang liyane. Sing anu pokoke sing bayarane akeh ya, Dik. Aja ngono kuwi. Heh? Aja ngono kuwi. Lah. Sing ajari ngono sapa? Ya sepuntene lho, Dik. Wah, malah nyeneni wong. Ngono kuwi cilihane tau diajari ora? Aku Heeh. mboten. Lah ya ngono kuwi, nyata ngono kuwi. Ya gak dipikir nek ngomong ngono kuwi lho. Bener, Nduk. Mikir ngono ki srak. Bener, aku sebagai budimu ya. Dadi apa? Aku engko katut diseneni no. Kok ya iki sampean bawa sing apik, wonten pamundutan kok nak bawamu apik digawa nyinden nang Amsterdam. Niki pamundutan saking sinten Pak? Saking Dalang? yanipun Bapak Okawi Bowo. Oka. Saking Amsterdam Belanda. Nah, saking Amsterdam ngono lho. Amster. Iya. Gak iso. Amsterdam. Amsterdam. Ham. Jirak. Londo nek gak iso. Oh iya, London. Amsterdam. Padane Bersama. larase ya.
ganggu cah cilik gak iso. Iki lho ganggu terus. Lah iya, meneng ana arep bawa kono ki ngrungokne laras lho ngono lho. Oh, ala potongan. Sepinten, Mas? Pak D nek Pak D. Ngedak. Nyeluk kene Pak D. Tak kira seneng. Nyeluk kene Pak D, kene Mas. Mas lho. Sepinten, Pak Masyaallah. D. Di apa jenenge? Jenggleng ke. Jenggleng. Jenggleng. Jajar jenggleng, kau cilik kan jajar jenggleng. Toto ngendi nek Mbak? Ko. Oh iya. Wis sik apa aku sik ngono. Siap. Kona ang Kompake. Takut aku. Gemes aku. Ya ampun. Agak aku. Dek, ayo Dek. SMP-ne ngentekno apa-apa. Aku malah wedi yo. Ora aku kancane Ibuke lho meneng apik anake kok ngene. Anu kudu mayu ngono kuwi. Totalitas seperti ini. jenenge profesional nek wis ning dhuwur ki menghibur ngono lho. Nek gak wani ora. Aja lali kalau blocking-e dadi ki muter kabeh ngono. Kowe kok kono. Kok kono muter rene, ngono Aja lali karo apa? Blok. blocking. Ngono lho, blok. Ya gak ning kono ne, blocking maksudnya mlaku ngene iki. Oh, iya. Balik rono. Iya. Ngono kuwi lho. Nggih. Nguasai panggung Mas Nggih. kowe rono. Nggih, Mbak. Nggih. Jan. Yen memajang mengkara janor kuning. Iya. Sampeyan karo cah cilik wis pas to. Pas. Aku mangkok kecer. Lah, kono grogi yo. Aku pas. Mosok aku wis blek lagi ceblok. Kowe engko pasmu karo sing biru lho. Dulu. Sak ya? Bisa. Nang cek ya. Kowe ambek kene. Aku ambek kowe. Iya no. Aduh ora senter-senteran. Seminten Pak D. Kembang. Aja nganami lho. Tak candak kali gotine tewuteng kok. Ngene lho candak kali gojine truk teng. Tang. Aku nak tewu gak apa-apa cah cilik kok muni teng ngono aku ora. Witeng ibuke kok. Sik. Ayo. Teng. Menes apa? Kowe Ya, nyaleh bilang apa waktu sih, kok ya. Wis. Aku cilik-cilik ngene iki sangatlah sangar lho ya. Iya ya, cilik wong Lombok wedhese mbuh. Emang kursi dikerok tok. Lah iya. Dek. Jere kon jenggleng nek anu kok kaya maling. Gak usah. Iya. Kok maling ngono lagi. Ngene iki. Kayak apa, Duk? Kok maling. Wah, jan lepas. Aku maling atimu to, Dik, ngono lho. Iya. Emang kuwi mau ya. Alah lali neh tekan. Biasa tuh cah cilik aja disana jajal ae ngono lho. Iya cah cilik menangan. Ya ampun. Napa Pak D? Pak D ne lho ya lali. Kono ngertine laras kok. Pak pun sepuh. Nah kata-kata bingung. Saka kembang wae nggih Pak D. Kembang. Sik ngono sik. Ya. Saiki gentian gak iso to, gak iso, gak ngepes to ya to. Kowe nak omong aja kakek kok lali neh. Iya ya. Iso. Wong ngomong terus sak pira Pak Dik?
Angger bar omong lali, angger bar omong lali. Ngene tak anune aku. Aku iso. Iso nak. Iso to. Tak delang, ding, tak delang, dung, tak dang, ding. Wah, ya kok ora payu kok. Dang ding dung ding dung. Lho, bisa ta kene. Dang ding dung ding dung nih. Wah, Masa liwat ya ini. Orang Pak D aja sudah tidak disetujui sama Sone ya, iso ngono kok iso. Sapira Pak D? Tak ngerti ya dhewe iki. Ngerti lah, aku kan padamu. Kon dukun ya? Iki dukun ya? Dukun. Kakak lek omong lalinan. Iya ya. Iya maaf toh, Cek Iya. Cili, Cak Cili ya biasa. Weton. Iya ya, Arti. Kono Macita. Yo. Lho, urung lho. Lho, iki wis gembliyeng dhewe. Mendem po. Lha wong aku neng kene kok lek jenggleng kok ngene. Ya menene to. Wong kok ewaneh ngono lho. Lah ngono lho. Awake dhewe iki tontonan ya sebagai tontonan. Sing gending casak mene kok mbok ngene-ngene. Lah kono yo ngono aku ngene, atik ngono yo melok ngene-ngene. Yo jote yo Jawa ngimbangi Ya lho. mbok nek keadaan sakmene diundurno. Apa enek jeneng Dia apa? Diundurne. engko sakit. Gak. Sakitan. Hah? Ayo. Panas. Meneng. Pak Dalang. Loh, kok gak wani gak mbok Gak sing apa ya aku. Lah Pak Dalang kan sampo sepuh. Engko nek jantungan piye? Oh iya paham. Hati-hati. Kono tiwas kuning. Buatan sindir nggih Pak Dalang. Nggih, anak. Putuku. Oh iya. Jantungan. Kok ya paham ngono lho. Panas. Ora. Lah sing bener ngene iki lho ora jenggleng cah cilik. Kita kan bergoyang ya, Lek ya? Kita kan bergoyang, berdansa dan menari Aku seperti bergoyangnya ra anak leeng. Kayak bakul tilok aku. Iya ya. semakin menyala. Oh gak ngono ya? Sawi. Lho jek angen-angen urung kulino. Kulino kok ya, Iya. sampun sepuh ya ngono kuwi. Nah, kandhani kok bocah wis tuwek ngeyel iki. Sapa sepuh? Oh, Aku. Lah iya, aku. Panas udan. aduh. Lucu lagi ya. Kok panas terus tadi? Iya ya saya tahu. Panas udan, udan panas, aling-aling, tapi gunung. Saya tak ganti posisi ganti neng kene. Blocking ah. Engko Ayo, nyeneni blocking. Iya, iya. aku nyeneni anu mbok seneni neh engko. Yuk gak apa-apa toh. Lah nek salah ya tak seneni, nek gak salah ya gak tak seneni toh. Nah, bener. Iki Lah nggih sumben toh Pak Dalang. Nggih. Mbokku ya ngono kuwi, nek salah ya seneni, nek ora ya ora. layak tak mukuru. Hah?
Seneni ae kok apa sih? Gak etakku lho, lemu. Oh, bapakmu sing lemu mang. Iya. Oh iya berarti bapakmu ora turu, Dik. Lah to, Iya. ana kuwi senengane. Sok tau. Sok tai lah. Sok tahu gak tahu. Sok tau ora sok tai. Loh, malah dibanter nih. Tai. Tak tahu apa kok malah. Aku gak laline lho, sumpah ki kok mesti laline. Natian. Iki wis gak tau dinyanyekne makane lali terus ya, Mbak. Bocah genite kaya ngene. Gemes aku. Iso, Dek. Waton saratan Ya, langsung caping gunung ibu. matur sembah nuwun. Nggih lanjut nggih. Caping gunung yuk, langsung. Oi. Ah, buka celuk to. Iya toh. Ngomong ngono kuwi aja ngomong nang wae. Sabar. Iki jek cilik kok ya ora reti. Ngomong buka celuk ngono aku ya reti. Iya. Sing kono bering seneni kabeh, Dik. Kono. Sik ta. Wis suwe tak seneni nah lho. Sampe ngono iso ngono iya. Lah anakmu malah mbok warai remi ae kok Urung nyinden ben lho. Ah. Jelas masa depane sampean dadi sinden-sinden kondang kaya ngono kuwi. iya nak rom pangan ngene-ngene iki. Ya ora mungkin to Iya. sak rombongan sak kanca kok. Mbak, Wadane. Dik Legit sampun. Sampun. Kalau wau sinten melih Ugi pamungkane? piyambakipun Mbak Manohara. iki. Katuran jumeneng. Pak De aku anake sapa? Wilujeng dalu Dik Cuantik Mbak Manohara. Lah mikir. Wilujeng dalu jeng Mano. Kok meneng ae. Kok kendel ae. Menika nggih ngagem menika monggo. Wilujeng dalu. Wong ayu. Pripun kabare pripun dangu mboten panggih menika? Wilujeng dalu Pak Dalang. Injih wilujeng dalu. Aduh. Lembute ngene iki lho.
Wanodya asli iki lembute ngene iki. Kok piye? Niki ayu ta, wong wedok asli kok. Asli. Saorangane ya lemah lembut. Lemah lembut wong wedok ki sing bener ngoten niku. Dadi ngadepi sapa wae iso gapyak sumana. Lho, badhe ngaturke napa Mbak Mano? Injih Kang Mas. Nggih, menika badhe ngaturaken napa? Warga Jambu nika sami lempak wonten mriki nika wonten Pak Camat, wonten Pak Kades. Niki ya Ini hewan apa? hewan matane. Oh kene tunggal iki kok ini hewan apa? Jote karo aku yo ngalus apik lho. Pripun Kang Mas? Mbak Manuhara, Wonten nika pun dawuh. dirantos kalih Pak Camat jenengan Nggih. kala wau pun dipesen. Oh matur sembah nuwun Pak Camat Sugeng Rawuh. Nggih, Pak Dan Ramil nggih Oh rawuh. nggih, Pandan Rawil Sugeng Rawuh. Nggih, Pak Kapolsek ugi rawuh lenggah sebelah Injih mrika. Pak Sek Sugeng Iki Rawuh. ingkang gadah damel, Nggih. ingkang gadah perlu nggih menika. Ini hewan apa? Hewan telek pitik. Kancane padha wonge. Mulane mbek wong wedok iku kudu sing Ora ngalus. omong aku. Ora omong piye wong karo kancane kok ora ngomong lho. Mas, Pripun? kae sapa? Kae ngono dulurku lanang. Sapa? Kae komet. Oh. Mosok lali to. Oh. Sing biyen tau ngetengi sampean kae lho, mosok lali. Endi urung dadi. Ngetengi anak kirek kok piye kok? Lho, sampean biyen jarene wis tau ning dokter kandungan to? Heeh. Tau cerita aku nek jere wis meteng nek 7 wulan ngono kae. Tenan Mas, aku Oh. meteng Mas. Aku ya bersyukur to Mas, masuk kaya ngene iso meteng. Lah, iya. Aku langsung budal USG Mas. Apa kuwi? USG. USG apa tuh, Pak? USG ndelok kek ngenan iki lho. Walah. USG ki kandungan wi lho Mas. Ya jerone bayi. Lho alhamdulillah terus dokter Mas. Jadi alhamdulillah Mbak Manohara tibake jenengan meteng tenan. Kan didelok ning layar ngono kae lho Mas. Layar Nang tansap. alat di sing dingene ngono kae to. Tibayake lanang apa wedok? Tibake Tangane asale ning ndi? Jarene anakku lanang Mas. Lanang. Lanang. Lah kok ngerti kuwi anake lanang? Tapi ya ngono jarene cacat Mas. Ya sabar, kuwi kok cacat ki modele piye to? Cacat apa cocot? Nek tak delok cacat. Cacat. Aja ngono to Mas, mek iki kaya sia-sia lho. Nyale kok iso. Rono lah derono ambumu amis lho. Lah kuwi jane iwakmu jair kok. Kene. Critane kuwi kok cacat kuwi piye to kuwi? Cacat tak delok ning layar ke lho Mas. Jare niki lho Mbak anake jenengan cacat. Aku ya langsung nangis to Mas. Ya nangis to jenenge anak ki Anak kok ya sing dijaluk kan sempurna. sempurna. Alah mbok ben cacat kok dikarcisno ya malah dhuwit tok to. Kok mbok kira anakan kethek opo dikarcisno. Iki tau mengandung tenan Kowe kok. iki aja ngono ngeyel. to Mas, ngono kok ya ngono lak ya nelongso to. Atiku lak ya nelongso to sebagai wong tuwek atiku lak ya nelongso. Kuwi ora hati-hati niku teng mriki. Lho ning kene. Saking larane anjlok Mas. Ya ora anjlok kancane modele kaya ati tapi sing ning kene lho, Dik. Iki rempel ho. Ya gede. Kuwi nek gedhe lah nek cilik ora ya ora Terus di lempel. USG tak delok to Mas ning layar monitor. Lah kok anakku tibake ndas tok Mas. Dadi di USG ngene. Anakku ndas tok. Ora ane awake. Saestu lho Pak Dalang, sirahe gundul lah kok rambutnya tenggulu to. Ya ampun. Sik, kok kaya Tenan tau lho, ngerti Mas. ta aku kuwi. Rene to? Tenan wi anakku di Cacat. USG ning layar monitor tenan. Dadi mok sirah tok, Sirah tok. ora enek gulune. Gundul. Enek gulune ya rada dawa ngono Mas. Ora dawa. Rambutnya ning gulu Mas. Rambute ning gulu. Lah wi lo lambene lo ning bun-bunan benan Mas. Wah, Tenan kok anakku raya jenenge cacat tok. Kuwi ora cacat. Apa? Kuwi wow. Anakmu Kuwi apa Mas? Kowe tumon anake cangkeme ning bun-bunan kene terus aneh Mas kuwi keanehan. rambutnya ning gulu iki. rambut tuh. Ya Rambutnya ampun. ning gulu iki piye? Saestu lho Pak Iki kok Dalang. modele kok ya pelek ponakanku to. Masa ndelok Mas, ponanmu ya ngono iki. Ayo ta. Ya lah. Melok sae. Kuwi cacat tenan. Kok gulune dawa enek